sambel endok karo gorengan tempe karo iki teman-teman terong. Iki mang tak godhog sak anu apa? Wis kemecas aku, lawa susu soalnya. Teronge oleh kekean gratis teman-teman. Ndoke iki genduren, oleh genduren wis tak sambel karo sego wadang. Lah, iki terongnya tak godhog sak kulite, teman-teman. Bismillahirrohmanirrohim. Mantap kuninge koyo ngene. Diuwek-uwek ambek sambel tomato. Sengeces rek. Bismillahirrahmanirrahim. Ngewek sih terongnya aweker. Kuningnya kuning banget. Terongnya lo wegi nak. Anakku yo katene mangan. Senenganmu. Perterongan itu senengane anak cantikku. Uwek-uwek. Nikmati koyok ini teman-teman. Terus roto ya Allah man. Ini nunggu Madara. Kulitnya. Gue seneng ngodok terong tak anu teman-teman, tak kulitnya.